Langsung dicuci, kumbah ben resik. Ah, mesin ini pengen roh. Segel gris. Nah, iki sing ngumbah Mas Topik iki. Ah. Resik Mas ya? Yo Mas, Mas. Kowe ndek kata-kata berapa Mas? Serotok pucet iki dino. Tanggal tuwek. Tanggal tuwek. Tanggal tuwek Mas. Kok bangga lali iki beta Mas, Mas. Ini. Ora tawan kata-kata iki dino. Pucet. Kowe duwe masukan perangge channel iki? Masukan e? Heeh. Masukane opo yo? Tali. Yo, yo. Jaluk-jaluk subscribe apa like ngono lho, yo goblok. Yo kuwi lho penting. Pangga. Yo kuwi ngomong kok. Aja kesel-kesel gawe konten terus. Masuk kadang orang ndelok. Gitu. Kene pangga tetep semangat Mas ya. Pangga layani yo. Perkara kok subscribe karo ora kuwi urusanmu. Oke. Penting gawe. Masuk. Soale donya ki ombo. Jersey apa? Terus sih. Cek kok. Baik-baik. Sik aku tak nyuting liyane ya. Engko nek sesek omong kok. Iki jeroane iki ya, kelaksone. Segel kabeh. Mantap. Mas Topik sik umbah-umbah resik-resik. Cepar laren perang dino ta pek diumbah. Hah? Laren perang dino. Arep laren perang dino, laren dino pangkas resik Mas. Utamakan kebersihan. Utamakan. Oh, masuk. Jempol sik jare. Ya. Oke, sip. Sik aku tak rono repot. Banyu apa ta? Lah sik nggih nyuci ya. Full oren. Pasukan kucing oren iki. Yo oren iki. Oh, tamyo cukup banyu kae tamyo. Banyu apa? Lah, tak kira go banyu kae. Iki sing duwe jenenge Sakila Songo-songo ya? Wah, kabeh. Kabeh sing duwe Sakila Songo-songo. Dilelang si minat dilelang.